Jomikat. Candiak tanganmu ngene yo. Siap ya. Sabdato. Oh, jar candak sirahku. Aduh. Oh, hat. Oh, ya hop. Golek wisata yo. Ayah. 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 Ayah.
ceplok godhok pecandasmu wae. Oh, ayo. Ganti pedang awas lho ndi mau nabuh seng barang loh Setyaki ngawut-awut barisan Kurawa. Ayo. Karta denda apa apamu? Kowe arep ora nrimake apa kelakon tunjung akhirat nyawamu mati. Ngantemo sakayang njentong asih iso gawe babak kulit Setyaki. Putung balunge Singa Mulang Jaya. Sembah delamamu selawe taun. Lho piye to iki? Hot. Ati aku. Ada. Sambato. Ada. Hot. Oh.
tansah mere-mere warat. Pancen Wedidaya malsa. Wah. Oh, ya, Loh, ndi mau aduh mati aku. Woi. Aku isih kuat maju warat. Utut-utut sini.
mring lantaran bausa kendangnya palaran ya. Wilang tatu nebak dodo son pecut mos teko parat Kurawa bubar mawut Kakang Dursasana nganti ambruk kaya ngono mung mungsuh munyuk putih mongko umure wis tuwek ora mudar-mudar ladalah ya wong-wong Astina lan wong-wong Ndrawati iki Kurawa sing aran metu Dur prakempo aku yo jogetane sedo kelingan ora iki oh atungkul nyuluh kicot yo ayo sampakna. Kurawa Lenang. Kurawa Wedok. Oh. Ana sing mikir mati barang. Oh. Bungkek. Jebleske. Candiak sira. Tukang. Mbok ditulungi. Oh, cotos, tos, geret, cotos, jebleske. Candak, ndak, banting, ting, alah tak candak, ndak, alah tak banting, candak, banting, jotos. Ayo, sambato nek kecekel dur prakempo mudhar, mudhar, mudhar.
Waduh. Tak. Iblis lanat. Walah keparat. Lah kok sadike peranganing Kurawa sing aran metu. Ora pangling kae dur prakempa. Ngopra-abrik barisaning wong negara Ndrawati. Nganti adiku Setyaki Garbaruci kaya ngono kanane mongko kae Senopati Ndrawati. Dur prakempa. Kowe iso ngalahke adi-adiku tangen lamun iso ngalahke Nata Mandura Prabu Baladewa. Baladewane maju Baladewa ndasmu kuwi lho. Karo Ratu Nranyak Baladewa. Wah, jenengmu sapa lho? Nek ora Baladewa. Ana jenengmu Baladewa kowe tak ndang Baladewa. Kowe ora trima karepmu piye? Piye? Kowe tak ndang Baladewa teko ora trima karepmu piye? Kowe nyepelekke karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ket mau wis tak elinge. Kawit esuk mau aku karo Setyaki sak rombongan tekan kene Kurawa wis tak elinge. Supaya aja mapan ing alas Tribasara kene. Mergo anakku lanang Samba ing Parang Garuda arep mampak wujuding wahyu cakraning rang. Oh, ora berzuli. Bakune Kurawa unggul, Kurawa menang. Iso ngundurke wong-wong Ndrawati. Cangkemmu iso-isone om. Aduh. Nyedak. Ya gini ndak. Waduh, mati aku. Iki jenggotmu iki nek kowe rung tak ngrasake dibedol jenggotmu yo. Ya, piye carane jogeti piye to carane? Setyaki kok iso apik apa ngene? Yo. Haji Gele.
ki ket mau tak rungokke kok le perang menting gedabik. Ana le putung gapite, ana le suwek cangkeme. Tak delok kok kene kok urung ana tandange wong-wong mundur lah. Ki dendi ta ki? Oh lah kae Kartomarma. Oh, pejah kula man. Kalah. Iya. Mungsuhmu sapa? Jebul dinipun Wadyabala Ndrawati mapan wonten ing wana Kamyaka mriki. Weh, lah ya. Nek ngono bangsane Setyaki. Nggih, Mas. Terus apa meneh? Udawa. Terus Anoman, Man. Wah. Parat Setyaki ngantem kula. Teng sirah mateng cumleng man cekot kumat rasane wis mboten karu-karuan monggo kula niki yo rumangsa kula wis mboten ditanggungan napa-napa Setyaki karepe ngejak kula supaya apik-apikan aden ning krana kula niki wataking satriya man kula niki ngrungkepi marang anak kula ngesti nopun angger Lesmana Mandrakumara pramila kula kedah perang wayang ora ana perangi ora wangun iya terus Setyaki ganti kula antem mboten dirasake heeh lah malah kula sautke godo kali Setyaki disaut kula ganti nyautke pedang terus Setyaki nggih nyaut godone wesi kuning niku man pedang kula diuncalke godo keproke sirah kula mak peng wah terus kula kelingan utangan sing pun-pun man ya iki senenganmu kene mulane diutangi nek arep perang utange disaur sike jane nggih ming 2000 man ning le teko niku esuk awan sore lah utangmu ning windring lah ya layakna kaya ngono waduh pejah kula man iki Kartodendha nggih man Sertayu nendi kirangan dipadosi mboten ketemu didol paling kowe mungsuhmu sapa kowe mungsuh kula Anoman wah edan mungsuh Anoman kula mboten kajen diwolak-walik mriki entek-entekane dimut sirah kula wah kedah wisuh wedi ping 7 Ajikul ora iki ngapa ta perang liyane do teng sembayang kowe kok teka miso-miso mangka padi ngraimu nggih Pak kula niku lekane capeng heeh ya ben ketok wangun wong kula niki catriya pengelan pati lah capeng kok kalel kula kedudut terus lah nggih mblindis kalang bal cukul ora sida perang mboten sida man kula mun malah kali Setyaki diucuk-ucuk lemah lah niki lah rumangsaku Kurawa kok ora ana ajine mungsuh wong Ndrawati kencane paman cengune mlipun nyimpang marga wae golek dalan liya aja ngasih ngrusui perkarane wong Ndrawati nek pancen mengko wong Ndrawati dadi klilip Kurawa kudu temandang arep dhewe le nggih mangis ta kendhong
kula nyadhong dawuh timbalan paduka Joko Prabu. Sinuwun kula nyadhong dawuh timbalan paduka sinuwun Mandura sinuwun. Setyaki wonten dawuh. Kakang Udawa wonten timbalan. Tak sawang wis padha minggat. Para reptu ning alas Tribasara kene. Ndak kira kae Kurawa padha nyimpang marga sartane nekuk penjalin. Nggih. Kepareng paduka Prabu kados pundi? Kepareng paduka sinuwun kadewaran. Malah wektu dina iki anakku lanang Samba ya Wisnu Brata ing Maranggaluda. Wis kepareng wis samapta ing gati sawegeng diri. Samriko anggir Samba mapan wonten ing pundi? Kae sawangen. Ana sak ngisoring wit gedhe kae. Samba wis bakal miwiti nggone laku tapa Brata. Lajeng kepareng paduka kinaryong ngrondani kawontenanipun anggir Samba kados pundi? Setyaki babar pisan. Lan Kakang Udawa ndak jalu. Aja mbok kendhani nggonmu tansah ngrondani kanan sakiwa tengering alas Kamyaka, yen alas Tribasara kene. Aja ngasi ana dom sumur wing tirta ing mraja saka selasaning garu. Ing ngeduka bakal njugarake sartane nyabarake gawene anakku lanang Samba. Iya. Mergo ngene Setyaki. Yen to iki mengko ngasi kelakon anakku lanang Samba, kelakon nggone mapang wujuding Wahyu Cakraning Rat. Samba kelakon kedunungan Wahyu Cakraning Rat bakal wirang bebarang. Asmane Yayi Prabu Ndrawati. Mergo dheweke wis isin sartane dheweke wis ora ngeparengake lan ora mengestoni anake Samba. Nggih. Nanging kula kinten ugi mboten badhe kelampahan. Ah, cangkeme iki sing apik. Aku ngene iki nyengkuyung anakku Samba tenan kowe malah ngregoni malah ngedondoni. Nggih. Sing baku wong urip kuwi optimis iki Setyaki. Nggih. Sing penting usahane utawa pambudidayane. Perkara kasile kuwi mung Gusti sing mangerteni. Nggih. Lajeng pareng paduka, ayo padha budal kene ngrondani kanan wana Tribasara. Rekaten kuyun pamit matal pasilan kula nyuwun pamit sinuwun Setyaki karo Kakang Udawa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bakune jahe lulah, wong jahil dadi satru ning ngalah. Paribasane wong urip ning alam donya aja pada angkara murka. Sing kecil bakal tinggi, sing ala bakal keparang. Tunjung pangkrate
Lur sapatling sun tumiling lati puspita metrenta kang warni belgegeg ugeg-ugeg sadulita mel-mel ora pangling iki Bathara Cakraning Rat Kyai Semar iya Kyai aja kaget aku ing mrepeki kelawan Kyai Semar Badranaya ana ing sak tepining wana Tribasara kene Kyai Semar iya aku kelingan nalikane sampeyan isih dadi Nalendra ning negara Medang Pari jejuluk Prabu Cakraning Rat sampeyan sing mimpin kawulamu dumulya kabeh kawulamu ora ana sing jenenge kawula stunting menungso kacangan kuwi ora ana nenge mung sarwa-sarwi kecukupan ngibarate wong sing urip ing panguripan sing kebak sumber pangan sumber banyu sartane sumber katentreman. Pancen kowe iki Nalendra sing ber budi bawa leksana. Iya Kyai aja banget aja keladuk nggonmu ngalembono kelawan Bathara Cakraning Rat. Ya eneng apa? Aku lagi wae nunggoki kelawan ndaraku Ndara Abimanyu. Lah kok sampean prapta ning kene iki eneng apa? Ning sepurane lho. Ora kateges Semar ora ngajeni karo kowe. Aku ora basa, aku ora tata krama ngene iki mergo aku nyawang. Kowe dadi dewa iki sakwise Semar ana. Ana? Iya, Kyai. Iya. Mula derajatmu iki sak ngisorku adoh. Derajatmu sak ngisorku adoh. Aku ki kakangne dewane para dewa sing gedhe pangampuramu lho Cakraning Rat. Iya Kyai ora dadi ngopo. Sepira gedene kaluputanku ora tata krama karo Kyai Badranaya aku njaluk pangampura. Ora apa-apa, aku ki mung batur. Iya. Lah ning apa? Kyai Semar. Piye Cakraning Rat? Aku bingung sartane aku ora mangerteni sapa ta sejatine ingkang bakal kewagang nampa kanugrahan saka aku. Merga nalika nampa dawuh Wang Mikulun Manikmaya wis telas tulise Bathara Cakraning Rat wis wancine aku manjing manitis ana nganggane titah. Kamangka dawuh Wang Mikulun Manikmaya aku kudu bisa milih lan kudu bisa milah sapa ingkang bakal kadunungan aku Kyai Semar. Lah sapa? Ingkang sepisan ora liya kejaba ya mung putra Ngastina ya kuwi Raden Lesmana Mandrakumara kang pindhone putra Ndrawati saturing parang Garuda ya kuwi ora liya kejaba mung Raden Samba ya Kusuma Kilatmaka. Banjur ingkang angka 3 aku kudu bisa milih antarane loro kuwi mau. Ingkang pungkasan ora kejaba mung saturing Plangkawati. Atmajane bendaramu ya bendaramu dewi ora liya mung Raden Abimanyu Kyai Semar. Permara remang samya ngambreng kadik karenane kaswase yen ning marga malatgung tumiring sang kandha wastrat maca long-long lalu angulati saya mangrangsang wayah
iso bingung iki kepiye? Ana kowe iki kanugrahan, kowe iki dewa lho Bathara Cakraningrat. Kowe iki dewa. Kowe iki diwenangake priksa mangerteni sak mobahmu sing titah kowe iki ngerti janjane. Lah kok malah kowe kandha nek kowe bingung? Monggo kowe wis iso mbedakake antarane telu sing bakal mbok pilih. Minangka dadi panitismu kuwi kowe iso mbedakake kudune. Endi sing kirane kuat, endi sing ora kuat, endi sing kirane wadahe amot, endi sing kirane wadahe ora amot. Merga sing pok gawa kuwi wahyu kanalindran, kuwi wahyu pemimpin. Ha mongko ngene. Pemimpin sing apik kuwi dudu kok pemimpin sing disubya-subya jenenge kuwi udu. Pemimpin sing pendak sasi, pendak netune pemimpin kuwi disubya-subya diwenehi glondhong pengareng-areng dipunjung ingkung gajah paribasane. Kuwi babar pisan dudu ning pemimpin sing apik, pemimpin sing becik, sing nglungguhi bawa laksana minangka pemimpin ya sing cinebut Nalindra ya sing paling apik kuwi ora iku jaba ya mung sing iso mulyake karo kawulane, sing iso nentremke karo kanane rakyate. Ana iya Kyai. Ha iya. Ora ya wis ngerti dhewe. Sak apik-apike menungsa kuwi, menungsa sing paling apik kuwi menungsa sing iso menehi manfaat tumrap liyan. Ana iya. Dadi kowe ora usah dadak bingung. Antarane Lesmana Mandrakumara, antarane Ndara Samba ing marang Garuda apa Ndara Abimanyu. Sak karepmu endi sing kirane kowe jenak manggon. Ning aku ora ngarep-arep sartane aku ora njagake, aku ora ngudokke. Senajan to Abimanyu kuwi momong aku ning aku ora arep njaluk karo kowe. Iya. Yen mangkono aku bakal ndak sawang luwih dhisik sepira kekuataning titah ingkang keduga bakal kadunungan aku Kyai Semar. Ya wis sing ati-ati tak sawang saka keduan Cakraningrat. Lakuning Kurawaing ngene ngelingana patineri Sang Abimanyu Sang Buresrawa ing kocap ingkang mapan wonten madaning mana Tribasara ya sinebat wana Kamyaka ingkang laku tapa brata wonten ing madyaning mana Kamyaka ingkang ngiring kilen tatanasane jawi namung putra ing Astina Sang Raden Lesmana Mandrakumara
nalika semanten lampah tapa brata tata lair pancen Sang Raden Lesmana ngalampah talak brata meminta wonten ngarsanipun para Jawata ingkang duku badhe matedhaken wujudipun wahyu cakraning rat nanging senajan tapa nanging pralambanging angkara gambaraning angkara murka sartane gambaraning watak nista pramila samangke ingkang sampun miling-miling saking katebian saking dirgantara nggih Sang Hyang Bathara Cakraning Rat gianjugaraken Anggenra putra Ngastra lampah tapa brata jenggerat kagat kaya wungu saka nindra Sang Lesmana Mandra Kumara wau. Dewa ya nuntuna wong aprang tias padha sar-saran mangembang kanyewanganmu sawela gring ila Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng Lesmana titah ulun nggih jeneng kita lako teko ulun jugarake anggon kita tapa nanging sajak wis turu kepati ingkang sekawit pancen niat anteping tekad kita kuwi kepengin gayuh panjenengan ulun nanging yen to kanthi sarana laku ingkang kaya mangkono ndak kira jeneng kita kuwi mboya luput saka watak angkara tuwin budi nista nyatane ndak gugah ndak jugarake nggonmu tapa wae kowe ora tangi ya cetha kowe iki wong ingkang wis kesasapan jiwaning iblis yen mangkono gelem mboya gelem panjenengan ulun bakal nggugah kanthi cara lan sranane panjenengan ulun dhewe Lesmana. Pantes yen to panjenengan ulun keduga manjing ana anggane Lesmana Mandra Kumara mbok menawa pancen aku iso mlebu ana nganggane Lesmana Mandra Kumara nanging ndak kira aku ora bakal jeneng ya entak sawange kaya ngapa kanane putra Ndrawati Raden Sombing Paranggaruda.
aswanya ngamrengengen kati karenaning kaswase yen ing marga hamalat kung tumiring sang Ganda Wastratmaja leng-leng laluang ulati saraya mangrang sang wayah Kanjeng Hyang Bathari Durga ana dawuh pangendikamu apa nggih Rek kula Duryudana ya Jaka Pitana mriwados pundi sampun dangu anggen kula ngentosi dumateng anakipun Semana Mandragumara ngendikanipun Paduka anak kula Lesmana Kutuka saged gayuh wujuning wahyu cakraning ngerat sampun kawit tinjang ngantos mriku badhe surup surya anak kula pun Lesmana Mandragumara dereng katon timbulipun napa kelakon panjenengan mriku kula cap minangka dewa ingkang apus-apus adi kaliyan lati Paduka mriku boten nyawiji pakarti kaliyan menawi ingkang sampun Paduka ngendikaken mriku boten wonten nyatanipun paringaten wiwit niki Duryudana boten percaya kaliyan Bathari Durga dewaning Gunda Pangarencana nyatane apa sampeyan ora ketok gawene rikala semana utusan kaliyan anak kula pun Semana Mandragumara malah samangke kula kinten kedungsang-dungsang lakunipun anak kula pun Semana Mandragumara Rama kula takut Aduh, batu-batu ana bosan kaya aduh, batu-batu Lesmana Jaya, Lesmana. Aduh. Rama kula wedhos. Wedhos ya apa? Wedi nek dibasake wedhos. Wedhos ya ajre. Wah, Lesmana mlayu-mlayu. Keneng apa? Wonten wujudipun macan Rama. Parat. Hyang Durga. Mriwatos pundi? Anak kula Lesmana mboten kasil gawe wahyu cakraning ngerat. Kula mah gayuh Rama. Kula mah gayuh. Mah kula wedi. Jarine sampeyan ki dewa. Jarine sampeyan ki dewaning Gunda Pangarencana. Titah sak kandel-kandele amale, sak gedhe-gedhene imane. Nek pun kecenthok sampeyan ora bakal iso apa-apa. Ning nyatane apa? Anak kula Lesmana Mandragumara ki mawon mung kepengin gawe wahyu cakrane ngerat. Ora kasil mung mergo sampeyan sing mung durusi ucap lamis nanging ora ana nyatane. Batu-batu Duryudana aja kaya ngono. Ulun bisa ngendika kelawan jeneng kita. Ora peduli. Ora caturan. Wiwit dina iki, Paman. Ya wonten dawuh. Mboten sak percaya kali dewa siji iki meneh. Lah piye ae. Ayo Niken. Tobat. Wong arep temandang wae kok dingel-ngel. Rumangsaku. Sakele Lesmana kuwi ora bakal kuat kedunungan wahyu cakraning randaki raya selawase urip Lesmana ora bakal kedunungan wahyu. Nanging kepiye wae nadyan aku wis disengit karo wong Astina, nadyan aku wis disengit karo Duryudana. Bathari Durga ora bakal mundur. Bathari Durga ora bakal lunga
saka pangkalan tanggung jawabku ya. Bat-obat. Tak sawang wahyu cakraning rat bakal tumedhane anak anggane anak Ndarawati. Ya, samba tak godane bat-obat. Supayane oncat wahyune warat. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kinjang alis risang mawe gandrung saparan katuru wukir moyak mayik saking jaos balewara astungkara sidam karing bawana langgeng ndak sawang lair batine anak Ndarawati iki Raden Samba janjane panjenengan ulun nyawang kelawan apa kang dadi niate Samba sejatine resik ragane resik atine nanging yen tak rasake lenjang kok katon tida-tida Raden janjane mboya prayoga yen to jeneng kita Raden Samba duweni gegayuhan nanging anggon munjangkah anggon mulumaku anggon kita duweni niat krentek lan tekad kanthi srana tida-tida nanging boya dadi ngopo ulun bakal nyoba apa kira-kira panjenengan ulun bakal jenak mapan momong kelawan jiwa ragane Raden Samba Prabu Baladewa. Wah edan. Wah edan. Wah. Lah. Jago cangkok. Lah. Wah, jan. Wah. Kelakon tenan sombong, kelakon tenan ya. Kelakon tenan. Bocah kok le pinter, bocah kok le wah jan, sampean iki nopo? Malah kaya wong stroke ndasmu. Wah aku ki saking senenge kok dan, wah bocah kok, wah kewirangan tenan bapak mulai kewirangan tenan. Inggih Pak Prabu. Walah Setyaki iki lho anakmu iki lho. Nggih. Kula pun ngertos. Pun ngertos nek anggere sombong pun kelakon kedurungan wahyu cakraning rat. Wah, elok. Kowe amalanmu apa ya? Amalanmu apa wis kedurungan wahyu cakraning rat? Nggih. Kula mboten mah ngertos ingkang baken niat kula menika namung kepengin kadurungan kanugrahan menika. Bagus. Mantap le. Terusno le. Nggih. Ning ngene ujare sepuh padha ngendikake wong kuwi yen kasil nggone gegolekan nggone lelaku supayane resik lahir batinmu ya resik ragamu ana telenging sendang kae neng kono ki kudu sendang sing eneng ning kae anane telaga ih kepareng maduka kula kadhawan menapa Samba wonten dawuh kowe adosa kramas mandi wajib mandi junub mandi besar kaya neng telaga kae resikno awakmu nggih nyun pamit Rama.
nek kaya ngono kae? Piye? Anggapmu piye? Rumangsane kowe iki dadi bapak ora mengestoni anake. Anggapmu apa? Kowe wong tuwa piye? Akhire anakmu saiki kae kelakon kae. Kelakon gawe wayu cakrenan. Isin to dapurmu, wirang to kowe. Modar kowe. Modar kowe. Ko Prabu, piye? Arep muni apa kowe? Arep muni apa kowe? Kurang ajar kowe. Kowe kurang ajar kowe. Wani mbancang atur ing ngendikane Baladewa. Aku ki kadangmu tuwa. Aku kadangmu nata mandura Prabu Baladewa. Wong sajagat ngerti kondangku kabeh. Lah kowe ndek anak sombo. Kowe goblok kowe. Kowe donga kowe. Arep ngopo kowe? Anakmu wis kelakon ngono. Anakmu wis kelakon pun nggo tinggal mawon. Rumangsane sing ning kene saya. Ayo, muni kowe. Anakmu sombo kowe, kelakon saiki. Kelakon lae gayo. Wah, lu cangkrane ngrat kelakon saiki kelakon. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Anggepmu. Kowe arep ngisen-isenke Baladewa ngono. Oh, bangsat. Wis ping pindho aku tinggal lunga parat. Yo, sombo tak enteni ning tepi ning tlaga kowe. Lho. Manudya yutama ngambar arum sang kusuma ana wong wedok nyaketi karo putra Ndrawati. Kowe sapa? Batu-batu menika Raden Samba. Lho. Wis ngerti karo aku. Inggih, kula nggih tepang mawon karo panjenengan menika lho Raden Batu-batu. Wonten Facebook menika sampun kondang paduka menika sampun kondang. Lho. Kondangku nggo napa? Batu-batu. Panjenengan menika lho. Kula tasih kemutan nalikanipun kilit menika lho. Lho. Kowe ora gawe-gawe lho kowe. Mboten kula menika mboten damel-damel batu-batu. Sareng kula sawang videonipun menika. Kula nggadahi raos kesengsem, kula nggadahi raos tresna kalamun Raden Samba, putra negari Ndrawati atmajanipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Ora kok sik. Kowe kuwi sapa? Kowe iki sapa? Kowe saka ngendi? Jenengmu sapa? Inggih, nami kula pun Mak Tarni wonten dusun kula menika sinebut Mak Tarni menika. Lho. Mak Tarni, iya, inggih Raden, inggih. Orang kok sik umurmu kuwi pira? Ya pangestunipun. Yuswanipun ingkang abdi pun Mak Tarni menika sampun 50 gangsal. Lho. 55, inggih. Walah kok isih kaya bocah SMA ngono kowe. Batu-batu karang pedamelan kula menika dados karyawanipun Hajah Maerat menika lho. Oh ya aku ngerti. Inggih paduka nggih. Prisa kalian menapa ingkang dados pedamelan kula. Iya. Terus karepmu mara mrene iki arep ngopo? Raden nuwun sewu sampun ngantos dipun gagas swantenipun Prabu Baladewa menika ingkang bengak-bengok. Awit mangertosi dumateng kula menika. Iya pancen kowe ayu tenan. Inggih. Terus karepmu teka mrene. Batu-batu Raden. Kula menika sampun dangu dados randha. Lho, kowe iki randha to? Inggih. Wah Prabu menika menawi dipun sumpel kaos kaki tutukipun saged menapa mboten to janiku.
Kula kok gumun. Monggo to Raden, monggo. Lho. Aku kon ngopo Mak Tarni? Mbok kula suwun supados ngladosi dumateng Abdi. Kula laran batos tresna kaliyan panjenengan, kula ugi kepengin dipun ladosi dumateng Paduka. Lho. Ora ngono iki rak. Aku ki rak niatku ning kene iki aku arep sesiram jamas. Aku arep ngresiki kelawan ragaku. Ingkang kebak watak angkara murka mboten to Raden pun to monggo to. Mboten kula suwun supados mbayar kok. Lho engko sik aja mbok geret tanganku. Nuwun sewu Raden monggo kula dhiraken. Lho ora engko sik to. Batobat Paduka menika kaya wis urung tau ngrasake wong wedok lho batobat. Wong ya wis bola-bali ngrasake. Lho kok sik iki aku ora nganggo apa-apa. Iki mbok nganggo napa-napa mengke ngangge semekan kula. Lho kok sik aja edan lho kowe aja edan lho kowe aja edan. Colong aku mboten saged lho. Mboten saged badhe ucul dhateng pundi kok sik. Nalika semanten Sang Raden Samba ingkang datanipun Purwodaksina karana raos ajrih Sang Raden Samba dipun ancam mawi gombalan manis randha kembang. Pramila sakmangke purun boten purun kepeksa boten saged Sang Raden Samba kedah angladosi dumateng pun wujudipun randha ingkang awasta maktar menika. Kaya wis ilang kamanungsani Sang Raden Samba datane mut bilih Sang putra Ndarawati ya kusuma kilat maka mriku nembe kemawon kadurungan kanugrahan kengaran wahyu cakrane ngerat. Nah iku semanten datane mut Purwodaksina Sang Raden Samba krana wis ilang kamanungsane sangka mung nuruti marang blendeng ingkang nemsun. Saknalika wujudipun wahyu cakrane ngerat oncat saking ati Sang Raden Samba tangisan putra Ndarawati wau. Astungara sidam sing bawana langgeng. Ndak kira pancen resik lair batinmu jebul. Atimu kebak sartane kesasapan rasa sombong. Dengki srelan sak panunggalane. Raden Samba paripaksa ulun mboya jenak momong jiwaraga kita Raden. Loh, edan. Batobat Raden Samba sampun ngados ngaton to Raden. Lo, sabar sare. Lho. Kowe iki anak ratu mbok ya kathokan. Lho. Nyun mangapunten Pak Prabu. Nganti kaya gedhe-gedhe yo. Ngrungkut kaya ngono ae. Cah enom ora resikan. Piye? Wah, seneng tenan aku kadurungan wahyu cakrane ngerat. Nggih. Sandanganmu nendi? Pangestunipun. Kintir wonten madaring tlaga. Lho. Kok iso kintir piye? Nuwun sewu. Wahyu cakrane ngerat. Wahyu oncat saking angganipun Kang Putra apa Prabu? Piye? Wahyu oncat saking raganipun ingkang putra pun Samba. Sik, aku ora kleru nggonku ngrungokke to iki. Mboten. Kok sik. Lah kok dadi wahyu cakrane loncat saka ragamu ki lara-lare piye? Wekasan rikala semanten kula menika dipun godha kaliyan sawijinipun randha ingkang naminipun Mak Tarni menika. Tiyangipun menika pancen estu ayu tenan. Mongko bodhinipun menika ugi inggih kados gitar Spanyol menika Prabu. Wekasan kula mboten imut Purwodaksina awit kula sampun dipun godha. Purun mboten purun kula kedang ngladosi. Parat setan ratatan.
Nuwun pangapunten Prabu. Arep kowe anakku dhewe nek kowe kleru kowe tak ajar. Arep kowe anake Yayi Prabu Ndorowati nek kowe luput kowe tak ajar kowe. Kurang ajar kowe. Nyuwun pangapunten. Wahyu cakraning ngerat oncat mung merga abriakan namis. Nyuwun pangapunten pangapunten. Kula ngangeni kalepatan kula. Ora ngabari aku kowe. Kowe kok ora ngabari aku kowe. Kowe ora ngabari aku kowe. Nendi? Rondone nendi? Wonten mriku wae Prabu Waedan. Pripun Maman? Mbok kathokan kene. Panjenengan mriku putra ratu kok mblindis. Nyuwun pangapunten. Wahyu sampun oncat Paman. Nggih, purun boten purun wangsul kemawon. Nggih. Pun wau tindak dhateng pundi? Nguber rondo. Wah, wis pait. Rekane arep mirang-mirangke Koko Prabu Kresna. Malah kewirangan dhewe kae mengko Prabu Baladewa. Kados pundi? Nggo, kundur mawon teng negari Ndorowati nggih. Nggih, monggo Paman. Mboya pangling titah ulun Abimanyu Angga Wijaya ora pangling Bathara cakraning rat lho. Teka mboya basa lan mboya tata krama marang panjenenganing Sun ya panjenengan ulun. Ora mengkoto dhisik pratamu ning kene kowe arep ngopo lho. Pancen ku mliwat ya nanging mboya dadi ngopo Abimanyu ana marang. Yektine panjenenganing Sun iki nyawang lair lan batin kita katon resik sartane jiwa raga kita kuat yen to kadunungan wahyuning ulun ya kanugrahaning ulun. Mula kang saka kuwi ndak jaluk kelawan jeneng kita wengakno lawang batinmu jeneng ulun bakal momong jiwa ragamu selawase urip nggih Abimanyu. Gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawa gandrung lanyo-lanyo parep sajak kowe arep nodi kelawan Abimanyu lho. Aja nduweni watak kang kaya mangkono jeneng ingsun iki lair lan batin kepengin momong jeneng kita. Yo. Aku ngerti lan aku mangerteni. Kowe arep manitis ana ragane Raden Abimanyu putra Madukara. Nanging mangkene wong sing arep nodi kelawan wong kuwi ya kudu katodi luwih dhisik. Aja ngasi yen anggonmu ya anggonmu ya cakraning ngrep ndedhep marang Abimanyu mung bakal kanggo gawe ngayom marang kabeh kaluputan lan dosamu. Gunane apa Abimanyu ditunggoni wahyu cakraning ngrep yen to mung nambah-nambahi dosa lan keluputane anak Madukara. Oh lah sajak arep nyoba lan panjenengan ulun kowe parap.
Yata laruta sanging kutha sang guru kula Yanamutusa sang Sri ing keparep manusmaning jajalan Abimanyu tata lair kowe pancen resik nanging batinmu kok lethek kaya mangkono nganti wani kelawan panjenengan ulun ya nanging ndak rasa panjenengan ulun bakal iso ngasorake marang kridamu Abimanyu sewu kelepatan kula diagung mangaksami pukulun ya Abimanyu aja kuwatir yektine panjenengan ulun mangerteni yen to jeneng kita duweni gegayiwan mono pancen kudu didasari kanthi laku prihatin sartane kudu ngrekoso luwih dhisik inggih merga ora ana wong sugih tanpa golek pangupa jiwa uga ora ana wong urip kepenak tanpa ngrasake urip rekoso inggih gandeng jeneng kita ulun rasa wis nuku kabeh kuwi mau kanthi srana laku tapa brata sartane jeneng kita wiwit cilik pancen seneng nggonmu nindakake prihatin mula aja kuwatir panjenengan ulun bakal manitis ana nganggo kita nggih Abimanyu inggih pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun Bathara Cakraning Rat Marata Kyaki samapta ing gati sawe going diri nggih Angga Wijaya mangawur-awur-wurahan iki ana wong wadon mrepeke kelawan Raden Abimanyu kowe sapa inggih kula pun Dewi Sekar Langit inggih kaya tau krungu grup hadroh po sanes Sekar Langit kok grup hadroh menika lho Putri Negari ing Parangkencana banjur karepmu methuke karo Abimanyu kuwi arep ngopo ih patobat kula menika tresna kalian Paduka lho Raden kula pengin bangun bebrayan kalian Paduka selawasing gesang sinaosa kula kedah dados ingkang nomer kalih kula mboten napa-napa kowe pengin dadi garwaku inggih kowe tresna karo aku inggih kula tresna lair lan batos iya ning mengko dhisik aku urung iso wangsulan saiki lho kersanipun aku tak taren karo bapak
Lho bapak sinten? Bapak Pucung. Kiai Semar. Pripun Ndara? Kaya ana wong wadon arep tresna karo aku kae piye? Pun. Wut. Tobat. Kula menika pengen pinanggih kan Raden Abimanyu sing jedul kok tuwekan arep modar. Tuwek ana nyepatani kowe lempos lawas urip mandi. Ampun kisana ampun. Iki ora pangling to. Ora pangling nek kaya ngene iki. Lah kuwi iki gedhe sisih cetha iki. Tru, wonten dawuh mo. Sarapan pagi to, Le. Ora tok nggo wae kok, Pak. Aku gah. Karo kuwi aku wis mblenger. Wut. Gong. Arep ora, Le? Kono, Tru, kowe wis 3 sasi ngempet. Lah iya. Lah. Iki sapa? Lho, sampean kok lali kalih kula. Sampean kok ora kenal karo Petruk Kanong Bolong. Monggo pendak-pendak enten masalah napa-napa sing magepokan kalih Pandhawa, sampean niku mesti wonten batobat. Petruk kowe ngerti karo aku? Ayo ngerti wae kok. Iya. Batobat. Hah? Tobat. Metro Jedan. Ngene. Sing ngene iki. Kowe sikilmu tumpangno sikilku ya toh. Ngene iki lho. Ngene iki lho. Metro Jedan jenenge Jedan. Kula niki dewa. Dewa kalah karo tekku sing gedhe tur dawa. Ayo. Tobat Metro Jedan. Metro Jedan. Ngono aku. Tobat Metro tulung aja kaya ngono Metro. Metro aja. Ora. Ya. Sesuk meneh arep sangu arep sangu obat mah lalu. Jane obat sing meneh Luki kae isih. Ora apa-apa. Keguyu-guyu gembrobyos kaya ngene. Jane. Yuk mandi wajib. Ya. Topen kuwi Petro mono ngawan duitan kowe mono ngawan duitan. Marat. Ya nek sak mestine lagi iki ora. Topen. Mono kawan duitan maret titenono wae kowe Pandhawa. Terus. Apa ya? Kok berneneng raimu? Aku tak tawani ra gelem. Ning piye iki, Kang? Golek sabun sing akeh le. Ngapa? Ha iki gluprut kaya ngene iki lho. Oh, lha kowe iki wong ya enek sing sak mestine kok ya liwat kono. Arep liwat kono kuwi ngerti dhewe to, Betari Durga iki banci kok. Jadi mung padha karone aku mung pentung-pentungan karo kono. Kowe wis senengane kono gek tayungan kono. Ya. Ayo Kurawa tekano kene. Ora-orane Petruk wedi karo dapuran.
Aduh. Put. Wah. Melotrok ya kan. bocah bajang giring angin anawo batu segara momongan kaya Ndara Abimanyu ngene iki seneng Bagong. Heeh. Kepenak. Heeh. Ora dijak rono-rono mandeg warung Njorang Gresula. Ha iya. Beda karo bapakne. Bapakne sapa? Ndara Janaka kae. Ngur tak jak mampir warung ora tau kersa. Lah kok ora tau gelem. Lah sing tak jak karepku arep tak jak mandeg ning warung material ning kono ana demenanku. Kurang ajar kok pancen bocah ora eko. Ngapa wong ora kena kok gendelang? Pancen sok pengen eksis ki sing kendang iki. Request kendang ora dituruti. Siwa Semar ku ngaturke panuwun. Lah nggih kula nggih matur nuwun. Iya. Ndak rasa yen to tanpa panyengkuyungane Siwa Badrana Abimanyu ora bakal kelakon nggaya apa sing ndak gayuh iki Kyai Semar. Ah nggih. Bakune kula nggih ngaturke panuwun lan kula nyuwun pangapunten sadangune kula ladi wonten mriki kalih sampeyan. Iya. Kathah klenta-klentu ning ngatur kula, kladhuke ngatur kula anggen kula gegojekan. Kula nyuwun pangapunten. Iya, Siwa Semar ora dadi ngapa. Nggih. Namung saged ndedonga tuwin jurung pamuji mugi-mugi warga ing laladan. Madurja mriki tansah pinaringana kalis ning sambikala durga mendhak kala sena tepi saking rubeda cinakena maring karajan kayiwanan keslametan. Tegoyono slamet saka kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matur nuwun. Kula Petruk nendi mau? Kelenger kan.
Karang bar pijet. Aduh ya. Matur nuwun sedaya lepat nyuwun mangapunten rahayu Kang Samya tinemu, rahayu Kang Samya pinanggih, bagas waras, sehat tentrem sedayanipun. Beh. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Amin. Allahumma amin.